Alhamdulillah, ma shaghal huda wa haba, wa ma takallama jidhan fil hasha tara. وحين من زاه بدر لا غشاء له تورق الصبح في كفي وانتصابا قرى لوزن بستين دينارا tuku eng nek kene atane atine gak jelas wis makno murid ya sak wadah ing kacang diwadahi wadah wikur gak kawon wingi bingung iki bisiti dinar swidak dinar tuku kacang sak karung swidak dinar itu kan larang ya 60 miliar 60 juta gak mungkin 60 juta maka tapa fi maka tapa lan nuris sopo sari yusakoti fi ru zana mijah ing dalem ngene ru zamanijah ngene bare ru zamanijah sing bener ngene jantelen jobone ya ru zamanijah iku salah iku tulisan ru zanamijah sing bener ru zamanijah kene dirubah mek kiai ku piye ing dalem coro saiki ru zamanijah ya buku pemasukan pengeluaran tulis jawabannya bisa ya buku pengeluar buku pemasukan lan pengeluaran buku apa itu ya pemasukan lan pengeluaran itu yang jawabannya jadi maknanya ini no, gak kamut ini no, buku catetane bagian pemasukan pengeluarane Sari Sakoti nulis salah sata dana niro ing telung dinar ledewe bayar swidak dinar kok ditulis no, buku catetane telung dinar ini kan aneh mau ono opo Sari Sakoti kiai ini kiai ini ada udang di balik batu tujuannya ya mau kanggo keapian ihsan salak dananir ribhu badine badine ribhu badine kurri luzin ya maka anau kaya-kaya Sari Sakoti ini latihan makna ini bisa ini gak ada gunanya ini kayak perbandingan roa iku ngerumang sani ini pak ya ningali gak benak aja sopo Sari Sakoti ayar baha itu badi sopo Sari Sakoti alal asyaroh yang ngatai 10 dinar nisfa dinar yang separuh ini dinar pasoh romong kodati alus apa kacang mau bitis dina iku 90 dinar jumlah ini di total mau fa'ata mongko nekani huing sari adalal sopo dalal dalaliku cara saiki ana
sapa bakal ngurusi jual beli ku sekretaris ah. Cara bahasa saiki. Tukang nuduhno dalilan te tukang nuduhne sapa sekretaris cara saiki. Wa talaba aluza. Wa talaba lan jaluk sapa adalal aluza ing kacang mau. Maka lah mongko ngucap sapa sari sakote khul ngalapo sira hu ing lus. Kola ngucap dalal bikam piro regane mbah. Bakola sari sakoti bisala satin wasikin swidak telu. Tambah mau swidak telu dinar mau. Bakola ngucap sapa adalal ya sekretaris e mau. Wa kana ono dalal kuminas solihin setengah saya wong kang bagus kelakuane. Aku soro mengetahuan dati anluzu opo kacang bitis enak sangang puluh wis dimaknani baik bingungi sama anu diartian di sini fakola ngendiko sop asari sakoti kot aku tuh teman-teman ngakati ingsun ak dan akat wis tak akati mau la ukhilu ora bakal gagal no ingsun di akat ukhilu ngalah lo gagal no. Lastu rana ingsun abi udodol ingsun hu inglus ila bisa lasatin masih kejobo suidak telu layo sing abi tuku jidati rego sangang buluh gampangane lah saru sakoti hargani barangnya swidak telu cara aku ya tepaan tambah badi akeh aku patah del swidak telu sama tuku sangang puluh bagaimana seharusnya aku tiga oleh kadung niat kadung toto kadung ngomong begitulah sama ini maka langucak dalal sopo dalal sekretaris wah gampang ini dalil dalal takut kata dalilun dalilun nudono dalalun apa ini bahasa saiki sing paling benak ana sak karep sampean wa ana utahe ingsun akoti ngakati ingsun baine antarane ingsun wa bainallah antarane Allah ala agus ing yen ora bakal mbujuki ingsun musliman ing wong Islam aku kadung janjiren Gusti Allah gak mau mbujuki iki tak tuku 90 juta gak aku janji suita kok suita telu juta kok aneh-aneh bayu ngapain dibadainya pirang-pirang malah gak gelem mekos kadung janji gitulah gampangannya lasturano yang seahudu iku nuku yang ngalap pengsun ningkah songo sampean mbah sari ilah bitisin kejopo sangang puluh pokoknya sama tak bayar sangang puluh mbah aku udah janji yang Gusti Allah kita tuku sangang puluh kok jari mbah saya mau aku janji yang Gusti Allah tak dol swidak telu kok nong ini bodoh tak pinter ini kalau sopor rawi wong saya nyerita no hadis ngendikong falat dalal astari mindu walasari ba'ahu falat dalal mongkora dalal astari tuku ingsun mindu songko dalal wis au gak tuku rono walasari ora sari ba'ah dodol sopo dalal lu insari malah gak ngalor gak ngidul lah kaya apa iku lah repote nek wong jujur kadung kenek kaya ngene iki kaya apa kaya apa sampean dodol sapi dituku Pak Lurah wis tak tukune sapi 30 juta nggih Pak Lurah pun san bare 30 juta
dadi ana Pak Carik teko, piye nek tak bayar 40 juta oleh tali sampeyan piye? Wah cocok ngono. Lah kadung umur 30 juta, ana ngenyang 40 juta. Nek aku cocok tepakan ngono bingung wis kadung tak dol rono. Ngene kira angelin sampeyan keterjang besok. Ya urusan perdagangan kok jujur kok angel. Lah kene kenek ngono kok pirang-pirang ya. Urusan gunung gak mau wambah nih guys, nih gue loh pirang-pirang, itulah gampangan nih. Pada utami ikilah, ompo idean penak ya, es ikilah kelakuan weyo. Iku mahdul ihsan meligine agawe kebagusan no saking apike sampe kaya ngono. Nek cara aku ya ketepaan ngono gak iso wis kadung. Minal jani baine sing arah-arah loro. Fa innahu ma'al ilmi bihaqati dalhal. Fa inna sak temene iku apa? Hadabe ya, iku mahdul ilmi meligine ilmu pihake kotil hal kelas sejati ning perkara iki lho wis kok kena koyo ngene iki. Wah saking jujure sampe membingungkan. Waruya lan den critaan Muhammad sama Muhammad bin Munkadir annau sak temene Muhammad bin Munkadir kana kono lahu kedua Muhammad bin Munkadir apa sukakun apa sukakun piro-piro potongan-potongan ya potongan-potongan pakaian begini mbak dua setengah sukakun bihom saat ini kurgo 5 juta atau 5 ewu wabada atas tengah suka kunu bi asaraten 10 ewu atau 10 dinar 10 real ini potongan-potongan pakaian ono sergo 5 ewu ono sergo 10 ewu wabada fi ghaibati mongko dodol fi ghaibati yang dalam waktu ora anane waklungone kene Muhammad bin Munkadir waktu Muhammad bin gak ono sing jaga tokone babune ulamu so pelayane atau babune pelayane Muhammad bin Munkadir para pelayane dikandani iki rego 5 ewu iki rego 10 ewu ulamu sikotan minlah khomis sikotan ing potongan minlah khomisat ngergo lima ewu mang bi asyaratin kelawan rego 10 ewu langsung rego 5 ewu pahi 10 ewu sekeng rego 5 juta pahi 10 juta kan untung akeh cara aku tepaan nih pinter pelayan ku ini tapi pelayan cekandani iki rego 5 ewu lho iki 10 ewu tiba-tiba saya rego 5 ewu dibayar 10 ewu Palama arofan alikane ngawur sapa Ibnul Munkadir. Lam yazal ora leren-leren Ibnul Munkadir. Ya buku ndoleki Ibnul Munkadir. Dalikal arofi mungkono-mungkono wong desa mau. Al mustari kang tuku tulan naring dalam sak suwe ning rino. Kok bareng dikandani ngono apane bose Ibnul Munkadir kiai ini. Dole wong sing tuku mumet sapa ya sing tuku wong barang rego 5 juta kok dituku 10 juta. Duwe luweh dudule munyer gak petuk-petuk. Bose mau. Al mustari kang tuku tulana sak suwene hatta wajah dawu saya nemoni Ibnul Munkadir. Ueng akrobi kompetok nondeso no. Lho sampean sing tuku
akeh aku nggih, Mbah. Faqala lahu, wong kang ngucap sapa Ibnul Munkadir lahu. Ngucap lahu mare Arabi. Ngene lho, Kang. Inna gulam saktawai pelayanku mau disin joko nuk tokoku iku kodolat teman-teman keliru sapa gulam salah fabak amu kodotel gulam kain sampian maing barang yusawi homsatan biasarotin kang madani mah khomsatan yang limo biasatin dituku didol sepuluh sakjane regane iku mek 5 juta lah sama tuku 10 juta luweh duit sampean kita balik no sing 5 juta wakola ngucap sopa Arabi ya hadha huikilah Ibnul Munkadir Muhammad bin Munkadir kotoro ditu temen rido kulo kula pun rido tuku barang sama rego 10 juta tapi targane 5 juta babuku sing kebuangeten pakola mongko ngucap Ibnul Munkadir iya sampean rido gelem bayar 10 juta tapi wa in rodita lamun rido sampean fa ana ta ingsun kula ardo lan ardo rido ingsun lan kamarang sampean sama rido bayar aku 10 juta aku gak rido aku njaluk 5 juta ono tangane kelakuane kok aneh yo ini kita wong jujur sing butuh sampean tiru nek sampean ape berjuang ilama nardo kecoba barang kang rido sapa ingsun duwe ema wis aku rido mek 5 juta iya aku itu 10 juta di anfusana kedue jiwa kita faktar wongko milio siro ida salah sisi saya salah sisi telung tingkah wis ngene bae sawan pilih di antara telung tingkah iki ima antahuza ono kalane yang ngalap sampean sukotan mil asyariat bidaro himika yang pecahan-pecahan songko bongso 10 bidaro himika klan duit dirham siro woi piye disuwek separuh-separuh duit ngayo oleh pas paru edang duit satu suwek separuh separuh sama paruhku ayo kaya apa angsal ngeten wa ima anaruda anu kane to bali no sapa ingsun alai kamarang sira khamsatan ing 5 ning ngono sing 5 tak balikno wong bapak barangku tak dol 5 juta usah bayar 10 juta tak balikno 5 juta sing nomor siji diketok separuh ono bae nang wa ima antaruda ono kae to balikno sapa sira siko tanah balik no ing apa ya potongan-potongan gitu no bayang potongan pakaian potongan kayu wata aku yang ngalap siro tia rohima kain dirham sambian dirhamnya sama jiko 10 dirham ayo barangnya balik no ring aku ini namun dah jujur ya jujur saya kenemen kejujuran tak anggap enggak apa normal ya, kejujuran ini oh no tak mana bang gak mau doa aku bapak belajar ini kalau orang jujur gak gelem bujui sama sekali bila gambangan ini itu hilang ditunggu ngisor bila limo baik apa fakola adini khomsatan farudda alaih khomsatan fakola mongko ngucap sopo a'arobi a'ti maring no sironi ingsun khomsatani limang
dinan wis sing dimaksud ta balikno gak apa-apa, Mbah. Marotta alai mongko balikno sapa Muhammad bin Munkadir. Alai ing atase al-Rabi khamsatan limang dirham utawa limang dinar. Niki sing duit separuh 10 juta tak 5 juta tak balikno. Wansoro falan bali sepala robong desa. Wis mulai oleh duit 10 apa 5 juta. Yasalu wayakulu takon sapa Arabi. Wayakulu lan ngucap Arabi manutae sapa kata sikil wong tuwa. Wong tuwa iku sapa? Wong tak bayari 10 juta kok dibalikno 5 juta. Makila den ucapno lahu mari Arabi. Munek sampean takon ada Muhammad bin Munkadir ini kumbayai Muhammad bin Munkadir ya ini dari kabupaten kene irunge satu buntu apa ya kakean mangan fakola mongko ngucap sapa Rabbil la ilaha illallah hada ladhi nastaki bi fil bawati hada utawi ikilah Muhammad bin Munkadir alladhi kuwong nastaki kang jaluk banyu sapa kita jaluk siraman jaluk banyu bi marang alladhi fil bawati ing dalam desa desa dadi wong sing tak jaluk banyu nang desa biyen angel banyu gak kaya saiki sono montor wadahan banyu biyen angel ira kokit nalikane plaib sapa kita ne pas kita plaib panas gak ono banyu kaya ngene iki lho njaluk banyu musore kaanean donya maneh ya kaanean donya apa kaya wingi wingi nok lakno Bojonegoro dalan kesasar meliot-meliot dalane gak karuan tapi didandani sek welek ono 5 kilo balik mubi yang ngono no Lamongan kecamatan kidule Lamongan ngono jawa dalane meliot-meliot kaya dalan neraka ayo Pak Bupati delok no kidul sama iku apa yang gresik iku dalane saiki dalan manusa ta dalan setan iki lah gak didandani babar belas no Bojonegoro didandani durung mari no Lamongan kidul saiki iku kidule iku gak didandani sampai saiki ganti duit ta Lamongan yuk aku suka duit ini lho tangke ini mosok gak puantes dalam jurusan Gresik no Lamongan kidul kecamatan di gitu lama persis iku ngetan dalan gak karu-karuan cambok yuk didandani kenyok ini gak ada duit jalo aku kebuang ngetenrong bengi kok ring Bojonegoro dalane bujat didandani ring lama dalane bujat gak didandani ayo mereka delok ngene gak percaya Pak Camat gitu le anu niku gitu le Lamongan persis yo kecamatan ini dia Sari Rejo Sari jenenge Sari Rejo pisan Rejo temen ayo dalane bujat gak karu-karuan didandani taca didandani negara no DPR DPR rungokno sama ring saya rejo tangetan sama yang Gresik dalani kaya dalan setan ini udan gak iso diliwati motor jelas gak iso gak iso didandani ini kan di duit jaluk aku tak kei ngunuh kok bingung wis balik gimana misoi saya di cek kapok Lamongan bujin kok iso nih rong bengi kok dalan bejat dalan pembong kok dalan bejat agak gue ya gue bengi benbengi pengajian Diza terus eh wis misoi saya dek tak kadang ya sopo mana misoi ke aku istuwe ini niku lo hilang mana ina kohe fahadha ya fahadha ihsanun fi Allah yarbah alal asyarah fahadha mongko utawi ikilah kelakuan ya
kelakuane Mbah Sari As-Sakotima. Keliru, Mbah Muhammad bin Mungkadir. Iksane kagawe kebagusan fi alayar bah ing dalam yanto ojo ngalabati sapa wong. Alal asyarah yang atasnya 10 ya 10% agak ilan ikan kejoba separuh awak kita untuk siji ngalabadi ya ngalabadi ojo hake-hake badu kok sama 10% ojo 5% baiklah ojo nemen-nemen muda apa muda saya ngereng ngerusak tatanan ekonomi ini uang-uang pedagang kakean dolek badi gitulah gambangannya. Alama ngatasi barang jarut kang lumaku bi kelawan ma'al adat atau kebiasaan-kebiasaan fi misli dari kalmata indalam sepadane mengkono-mengkono bondo dagangan fi dari kalmakan dalam mengkono-mengkono panggonan lah ini kibalik mana siji diso siji coro apa sing didol gak podo nok panggonan dia gak podo iwak nok pinggir segoro murah tapi nok bidul kono larang. Daya menentukan hukum itu almakan almata bondone karo panggonane. Wa mangkoni awa manutae sapane koni aku trimo man bir bekin kolilan kan badi kang saiti. Kasurat muka ake muamalatu apa hubungan kerjane man. Hi pedoman cah ini ditani. Waman koni aribuhu waman koni abirib khin kolirin kasurat mu'amalatu sapane wong sing dagang wis gak ngalap badi akeh badi saitik saitik akeh hubungan kerja nih lari dagangan nih badi larang gak ada sing tuku sampean warung yang ngono warung kalau warung gak ada sing marung dada tok warung yang sing murah meriah. Ya carane kaya apa? Kopi piro kopine? 3000 pantes. Kopi piro? 50000 jek kopi kok 50000. Ngono bae. Niku lah critane. Minta karuriha ribhan kasiron sanggo bola barine muamalat. Ribhan ing badi kasiron kang akeh senajan saitik ping akeh ne kaya apa? Ya dadi akeh. Masih akeh nek gak ana pinge mek pisan ae ya. Kaya apa? Badhe akeh tapi setahun pisan. Badhe saithik tapi bendino enak ndi? Wa bihi tadharul barokah wa bilan kelawan uta lantaran ribahan kasiron ya. Tadharu muncul al barokah atau barokah. Lho male barokah mergo laris dagangane. Wis ditani wedok-wedok iki kabeh pedoman kanggo sampean wisuk nek wis terjun masyarakat. Ngene iki sing diarani tata krama. Kana ana sapa Ali Sayyidina Ali radhiyallahu an ya duku iku mubeng-mubeng sapa Sayyidina Ali. Wisukil Kufah ing dalam pasare negara Kufah. Sayyidina Ali manggon Kufah. Sejak kanjeng Nabi Abu Bakar, Umar, Utsman nok ngene Madinah. Sayyidina Ali nok Kufah, siji ning dina mubeng-mubeng nok pasar. Bidurati kalen nggawa pecut nggawa cemeti ya. Dura pentung ya. Kena oh pecut wae aku lan ngucap sapa Sayyidina Ali masyarat tujar golongane wong dagang-dagang. Pedagang-pedagang rungokno tak kandhani. Huzul haqqo netepono sira kabeh al haqqo yang kabeneran kabeneran sing jujur ya pedagang sing jujur ini sama jujur taslamu kau selamat sapa sira kabeh cek selamat iki Sayyidina Ali lho kena ke pedoman ngene-ngene kowe selamat kudu jujur. Latarudu kori lari bagi ojo nolak siro kabeh
ojo balik no kena nolak kena kau dilarifin sidik ing bati akibati fatuh romu mongko den aling alingi siro kabeh kasiro yang ake yang ribut untuk baik kata-kata mutiara mana ini ojo nolak badi saitik akibati badi ada ilang ya saitik ini ping akil ada di ake tau kilo ceritanya ini gimau kila dendawakan li Abdirrahman bin Auf radhiyallahu anhu tai apa sababun ya sarika sebabe sugih sira sama kok iso sugih Abdirrahman bin Auf sahabat paling sugih ku Abdirrahman bin Auf sama kok iso sugih ku sebabe apa Mbah Abdirrahman kala Abdirrahman bin Auf salah sun marudat tu telung perkara aku suge mego telung perkara tak cekli lah telung perkara iku nopo telung perkara siji marudat tu ribhan kotu orang tau nolak yang sun ribhan yang badi kotu babar pisan aku sing penting wis badi gak ada ngerti badi akeh masih saiti ya tompoy wala tolaba minni hayawanun lan ora jaluk mini songko engso hayawan sobo kewan nudus sapi fakhor tu mengundur engso bayi au eng tutur hayawan ya aku di nudus sapi jaluk tak tulai kari tak undur sakno wis sindiran mana itu walapi tu ora tau tutur engso pinasiaten lawan nasiah moyo ya duwe semoyo ah tambah nggo gare gak karukan duwe kapan ben aduh kasih to pesenan ya. Mayu kala den ucapno innahu sak temene Abdirrahman bin Auf iku ba'a dodol Abdirrahman bin Auf sahabat paling sugih iku dodol alfana koten sewu unta sewu ya kapate akeh ya. Wala kore pondok loro ndane apike iki tontonan ya itu ya. Delok untung. Niku total untung 1000. Penak kene onone untung ya. Nek kene siji pondok dodol watu, ngene watu. Mama Robiha mongko ora bati sapa Abdirrahman bin Auf. Ila angla angin taline tetampari alfana kotin berarti ini tampari tok benonto siji jiko tampari siji omong tesu tampar sewu do tampari didol kono larang mulai badi ikulah gak badi ake ba'a dodol sopa Abdirrahman bin Auf kula ikolin yang sekabiani untung utos yang dicancang namanya iklan lu keliru ya ba'a kulaiko yang sekabiannya tampar bidirhamin kalian sak dirham tamparnya didol sitok oleh sewu tampar sewu sak juta lho tak rosok paru biha muka badi sopa Abdirrahman bin Auf via ing dalam alfana kotino alfaning sewu sak juta dodol unto sewu oleh badi sak juta kok tampare jumlah sewu bertambah siji rego sewu sak juta warobi halan badi sopo Abdirrahman bin Auf badi min nafakotihi alaiha songko ingonane oleh ngingoni kena ya Abdirrahman bin Auf alaiha ing atase alfanakotin liyaumi kedua sedinane Abdirrahman bin Auf alfan ing sewu
Dadi bendino badi sewu toko pakanane. Wong dheweke dodol panganan, dodol suket. Ring sapa ring unta mau. Bendino unta sewu, ya sak juta unta siji sewu. Dadi badine dodol sukete, badine tampare tok. Iki gawe perbandingan soal iki sahabat paling sugih jaman Kanjeng Nabi kok iso sugih iku ngurusi dagang cilik-cilik sampe dadi akeh, saithik-saithik dadi akeh. Iki gawe sampean angen-angen saiki. Ya padha kene. Wulan iki pempapat ya. Wingi saiki wis mari yo ngen. Kirim watu ring Kalimantan ini, aku tengok-tengok gini, tapi treknya gak karu-karuan kirim. Sekali kiriman sak kapalnya 10 apa gambarnya 10 ewu ton. Betul 10 ton 10 ewu. Lho, temen paling-paling sak tone duit ya gak sampai 100 lipis. Tapi ping 10 ewu dadi nek akeh. Padahalnya sak tone berarti saya urepis ping 10 ewu piro ayo sak ulan ping 4 piro ini kerjanya dodol watu sama gak ngerti ta dodol kadang-kadang dulu kan langutan kan lho iya dadaan nah itu lho lah aku sampai meksa supir trekku rong dino rombongi jangan libur soalnya kapal itu membayar larang pajeke nuk pelabuhan tapi gak mentolo gini laporan wongku ngantuk apa sih turu sih turu paling suwe 6 jam sama turu rong puluh jam ngono ya supir trek ngemot watu sama kayak ini kapal kudu ditoto kayak Abdurrahman bin Auf kecoboce ngalangkoni macam-macam jamaah ngulang opo ngaji tapi saya mergawi Abdurrahman bin Auf. Nah pondok ini gak mergawi ya bang kroja kroja sampai nyakai mangan kabe jadi nah, hati-hati temenan yes, pokoknya sama tugasnya abot opo ojo pisan-pisan ono bocah wedok sing gak mangan mergo kentekan sangu awas entak sel ngene kan ono kowe ditoto no. Sampe ngono lanang-lanang temenan rewangi noto bocah iku nek kapan kentekan sangu gak mangan sakno mbok akal sampean kaya apa jaman kudu nggih organisasi nyelidiki wis mangan kabeh ta bolaku sampe 15.000 ya mangan bungkusan nek luwe iki enakno karyawan sing mbayari aku go karena gak arep penon ketek gak arep bidang ya iki ge pembuangan ditoto sing rapi ya pondoke sampean tugase noto kok sampean sing tak kandhani ben esuk pelapo caca mana gak jihate berjuang no pendidikan gak usah kesulitan bingung gak karuan asani tae nomor loro agai kebagusan sing nomor loro iku apa yu fiktima lil hubni wal mustari ini staro to aman mindo ifin fiktima lil hubni yang dalam betah no sing penak hubnu makna macem-macem ya. Ngopo sing penak hubni wal mustari lan wong kang tuku hubnu makna rugi ya apa sing penak hubni fikti mali hubni yang dalam betah-betah no kemama ruang penak kerepotan kebingungan kesusahan ayo apa bena nalikane dodol hubungan kerja betah-betano mana murid ya kerepotan wal mustari
utai wong kang tuku iku inistaro lamun tuku sapa mustari to aman ing panganan mindo iven saka wong sing ora mampu au sae anto sithik min fakir songkere fala bak saora dadi ora apa-apa ayah tamel yento yento no kene cekak padha ing arep ya yento wis man padha ae cekak repot yento betah-betano to nanggung betah-betano sapa mustari al-ghubna ing padha ing arep manone angel ngono ya apa repotan-repotan kerugian-kerugian sampo doae maknane dadi nek sampean tuku yo nek tuku panganan lho dadakan sing dodol wong apes gak mampu no warung warunge gak pawe sampean suwe oleh nglateni sabar mawon aja gelo nemen-nemen wae tasahal lan agawe gampang sapa mustari aja ngrepot-repotno ring wong sing dodol nek sing dodol gak mampu wae akun lan ana mustari bi marang ya ana rujuke ya nek ngene bi marang ail bae ngono wae wong kang dodol muksinane agawe kebagusan dadi sampean nek ana sing dodol kok katoke iku kok gak mampu suwe ngladenane sabar ae iki gak urusan warung tok ya urusan sembarang kalir sing apik marang wong sing tuku marang wong sing dodol wa ta'khiran kelebu fi kole dalam dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi ngendika lho rahimallahu imro'an muga-muga melasi sapa Allah imro'an ing menungso salal baik kang gampang dodole salah sirok kang gampang tuku nih kanjeng Nabi ngendika rahimallahu nek pengen oleh kawelasane Gusti Allah nek jual beli ojo ngrepotno sing gampang nek tuku gampang nek dodol iki perintah kanjeng Nabi ini termasuk ibadah jan ngono tuku repot dodol repot ayo wong sing ngrepoti fa amma yastaro ana penalikane tuku sapa mustari min ghoniyen sanga wong sugih tajirin kang dagang ya tubu kang nyupri sapa honien arif haing buati ziyadatan ing tambah-tambah an hajat sing kebutuhan ning ngoni nek sampean tuku ring wong sugih tuku wedhus sing wong sugih sing njaluk bati kamu bakal njaluke ya ono ono ngono fakti malul ghibni min laisa mahmudan utai betah-betahno al-ghubn mindu apa makna murid yang benak mau mindu songko al-ghuni laisai koran apa ikhtimal ghubni mahmudan uden puji ini iku ini kaman urusane karo wong sugih ngobno maknanya pantas ya kata sing pantas ngono lho jajal sama tonton dewi ya ini sampean mau tuku ring wong suge pedagang wong suge kono jaluk pati akeh banja akeh sampe luwe luwe ini kono sampean betah betano apa aku penuh sangka wong suge mau gak apik kerugian kurang penak ya apa kesabaran kurang penak aku penuh oh bahannya maknanya bujuk lah sali maknanya betah-betahno apa kita kan resiko kok gak podo mau iya ya jajalan maknanya ya nek sampean tukur yang wong suge wong suge ku aduh jaluk ini jaluk ono
Lu sampean ikhtimal ghaib niring wong ngono mu gak apik. Piye? Betam-betano. Apa sing penak ghaib ni? Aku ini kadang-kadang bingung bahasa Arab dadi ada bahasa Jawa yo. Kok kiai ku sak tepake biyen yo. Bahasane gak ngerti kabeh. Apa ngono? Sampun betam-betano. Yo gak apik nek wong sugih. Kerugian gak penak. Ikhtimalu gelo gak pena ayo apa ini ngene pantes e pirang-pirang gobnu mau ra emang ini gak podo resiko kurang pena betah betano gak ono cara jawane sing pas iki manuk sing obahane fakti malu gue menurutnya betah-betah no terus makna muridnya kesabaran ya mindu songko gue ini yang tajin iku gak apik lah yang aneh gue yang kono kok ngono apa ya kono nang cepet gitu ngono sampean ini kira-kira kono mau gak kena di kayak pedoman balua balik utai ikhtimalu gue ini kutadiyi unmalin ngelirwakno duit nyiak-nyiakno duit ya kena min ghairi ajrin tanpa oleh ganjaran walahamdin ora pujian nanti saman bilani wong suge duit sampai saman dikawai permainan ah giopo aduk bilani wong kere nek wong songgo cepet nah, nek kapan kono kaya tuku nong gone supermarket nih kutu cepet supermarket ngenteni 5 jam unonwai tapi ini sama menok warung wong kiri sabar ini supermarket ayo kudu cepet begitulah gampangannya fakat waroda teman-teman tumoko fi hadisin yang dalam si jini hadis mintori ki ahli bed songgo dalan keluargane kanjeng nabi anak putune Hasan Husain yu ahlul bed kanjeng Nabi ngendika al-mabun fi syira al-mabun fi syira la mahmuda wa la majura utawi piye nake ini kerja gubernur maknanya macam-macam utawi betah-betah no lho penak ya fisira yang dalam tuku masa tuku kok sampai jam-jaman lama butai orang dan puji wala makjuk wala oleh ganjaran ini lho baru roh sama makna mabun sih gak kodoh pantas ya apa ini mabun dalam urusan tuku itu gak apik lan gak oleh ganjaran apa mabun nah diangan-angan dewi di sampean ku sing tugas ngartek no mabun ya maknane macem-macem gak karu-karuan wakana ono sopo Iyas bin Muawiyah Ibnu Qurrah Qadil Basroh dadi hakime negara Basroh wakana lan ono sopo Iyas iku min ukola itabi saya pinter-pinter ya wong tabiin akal itu ukola pinter cuma akal-akal ya kok sing pinter kan akal tabiin wong sing menangi sahabat paling pinter Iyas bin Muawiyah ya aku lu ngucap sopo Iyas lastu rano ingsun sopo ingsun ras ono sopo ingsun bihub bin walhub layang layang binu nih waduh wae walayang binu Ibn Asyirin walayang bin Al-Hasan walayang bin Abi ayo kebunan maknanya macam-macam aja ya lastu rano sopa insun bihub bin iku iku nganggu khok ya bukan hak nih hak maknanya seneng
bihubin apa pasih walhublah yang binuni yang nang si mana hubin kan mungkin ono tapi gak jelas ya. Dia hilang saja mudah tuno wal hubbu la yang binuni wala yang pun Ibnu Sirin lastu bihubbin wal hubbu nek mano kene asine iku opo jaga ono sing pas iki niru kiai iku maknane tuno tune kok apa rugi ono tuno kiai maknane tuno piye niku tapi cara aku gak patek penak wal khub la yag binuni wala yag bin Ibnu Sirin kok artinya kok angel-angel kita aja wasturana sapa ingsun bi khubbin wal khub la yag binuni bi khubbin iku gak ngerti saman maknanya tuno tuno itu rugi ya tapi nganut kiai itu tuno wal khub utai tuno rugi layak binuni makna murad ini ya korang nguntung akan apa khub ni ing ingsun walayak bin lu gak podo mengaruh ya ini ku ni kawan nguntung akan gak penak maknanya aku bintang pirang-pirang ini wis hubungan maksa saya bijuk saya ya aja cuma ini ngono lastu bihubin wal hubu layang bununi dirubah wae layang bin orang rugi akan apa hubni ing ingsun walayang bin orang rugi akan apa khub ing Ibnu Sirin walakin tapi ya binung rugi akan apa khub al-Hasan ing Hasan waya binung rugi akan apa khub ing Abi bapakku yakni ngarepno sopo nanti ya Yas bin Muawiyah Yas Muawiyah bin Qurra wal kamal utai kang sempurna iku fil ala yubin wala harokate gak podo ala yubin yento ojo makna murid mana kita ngerugek no wong liya sopo siro walaya ben ojo nganti rugi sopo wong la yubin walaya ben diwalik ya saya loh walaya ben walaya yubin yubin ngerugek no wong liya ya ben ngerugek no awa edewi sing sempurna ya ojo ngerugek no wong liya ojo nganti ngerugek no sampeyan dewi ini hubnur makna ngerugek no ngono mana macam-macam mau kama wasofa kaya oleh nyipati sobat itu setengah ulama Umar yang saya kina Umar radhiyallahu an makola moko ngediko sopo saya kina Umar karena akrom kama wasofa ba'duhum Umar keliru saya makola moko ngediko sopo ba'duhum karena ono sopo Umar akroma min ayuh da'a akroma iku luweh
mulyo sapa Umar min ayyuhda sangka yang tadi bujuk sapa Umar wa akola luweh anduene akal Umar min ayyuhda padha wae khodi'ah khodi'ah itu saya jina Umar gak mungkin Umar kok dibujuk utawa apa wa'akol min ini sing aman meragu mana ini akroma min ayyuh da'a wa'akol min pantas nih kira-kira yuh da'a mi ayah di'a ya jalan mi ayah di'a lu pinter Umar min ayah di'a so ngembujuk sopo Umar Umar gak bakal dibujuk lan li akali jangkep gak mungkin yukta apa ya yang tahu dan bujuk sapa Umar ini ini pantasnya sama kudu so ngiro-ngiro jadi kepedoman pas kusing ngiro pantasnya sampean nah yuk itu pantasnya itu sama nangen-nangen Sayyidina Umar akroma min ayyuhda'a wa akola min ayyai ayah dia apa ayyuhda'a aku pantas ngono pantas ngene jajal pantas ya apa Sayyidina Umar kuluh mulio gak mungkin tertipu lu akal lu jangkep gak mungkin yuhda'a tertipu atau mujuk wa kana ono sop al Hasan wal Husain wa ghairu huma waliyane Hasan Husain Hasan Husain min khiyari salaf kustang saya mulia mulia ning wong biyen biyen jenenge salaf ulama ulama kuno tabi'i tabi'in paling mulio Hasan Husain sahabat butuhnya kanjeng Nabi karo karo nih Hasan Husain iku yas tak suna fisiro sumaya buna ma'adhalika jazil minal mal yastaksuna fisiro iku podo Rabbi Hasan Husain yastaksuna fisiro yastaksuna iku makna murad daya karena maksudnya Udah noto, nah, noto Hasan Husain fisiro yang dalam tuku. Iku kena, nik kisos, kok tadi dianani uko kena, yastaksuna fisiro. Iku jarung pian mana nih iku ngeringkes yang dalam tuku yo kena, nih tuku cepet sat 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 sat. Kena di mana nih runo manor ini bahasa Arab tadi bahasa Jawa kudu diolak walik lah. Sumaya habu nama adalika jazir minal mal. Sumaya habu nama kare maringaken sopo Hasan Husain. Ma adalika jazir satane mengkono mengkono. Al jazir minal mal. Mengkono-mengkono jazil iku barangkang akeh minal mali songko duwe tuku macam-macam wes nek tuku cara cepet-cepetan nae terus didum-dum no kakaruan fakila mongko dendawa akan dibak di maring setengah ulama pas taksi fi shiro ika alal yasir tas taksi bi makna ora sing padha mau nyepetno sira ngono bae ya fi sira kae dalam tuku sira alal yasir ngatasi barang kang sedidik tapi cuma tahap mau kare maring no sira alkasin barang kang akeh sithik bae diurusi tapi nek akeh lho diserok diguk biyuk no gak karu-karu wala tu baru merduli sopo sini urusan kecil kok diurusi ini urusan itu ku tapi ini sedekah kok gak diurusi biyuk no
nek tuku saiki diurusi, nek dodol wis akeh sak karepmu, gak usah diurusi nemen-nemen. Fakola mongko ngendika sapa ba'dhum. Innal wahiba sak temen wong kang paring iku yukti maringaken wahib fadlau ing kautamaan ing wahib. Wong sing sedekah berarti nyerahno kautamaan-kautamaane. Wis gak usah diurusi nemen-nemen. Kira gampangane. Ndi mencang kok ilang. Wa innal maghbun yubinu aklahu. Wa innal maghbun yubinu aklahu. Sak temene maknanya gubernur macam-macam gak karuan ini apa ini kepenaknya dimaknanya apa suwali ini uang paring wis nyerah no apa-apa keutamaannya ring uang dia tapi ini wa innal mabun di enaknya maknanya yubinu aklaw saat temannya uang kang balik mana kau endur mau kapa ya sing sampe ngurusi sampe mendetil iku arane mangebun mau ya yubinu makna murad beca innal mangebun sak temene wong ayo kono mengus piye menggebu-gebu urus gak karuan sampe bingung atine gubernurane tertipu wong sing ngurusi iku yubinu aklah ngurusi sapa mangebun aklah akale mangebun gamane wong sing kebangetan ngurusi barang-barang sampai elek padha karo mbejat no akali diwila digi apa ini sampai dodol kok diurusi sampai mendetil gak karu-karuan yang ini diwala wali aja wali ini kes kena urusan-urusan hakikat gak itu diterapno no coro syariat kejurun wakola ngendika sobat itu setengah yang ulama innama albino akli wabasori wala mungkin ini kapate kato alhobin mindu innama uhbino akli wabasori makna murad mana lo ini ampine nonto ingsun ing akal ingsun hubno makno macem-macem wabasan peningal ingsun wala umkin lan ora ora mampu ing wara umkin algo bina mindu innama ubin akli wabasori wala umkin ora mampu ingsun algo bina mindu ayo piye nae alhobina mungkin sapa iki mindu sama akli Gusti Allah ta alhobina mindu ing lihat kang noto nae mindu sama akli mau waida mahabtu nalikane paring ingsun ukti paring ingsun lillahi marang Allah krono Allah nek aku maringaken es krono Allah wala astaksir orang ngake-ngake no ingsun mindu songko mindu syai'an ing suici-wici wala astaksir orang ngake-ngake no semindu sahil atok nyo syai'an ing suici-wici ini krono Allah wis kate perhitungan kaya apa wis angel kabeh iku gak kena diarteni saking angele muga kejeron ya iku sakjane ngajine wong sing wis kelas S5 ya lah ape ngedono aku sampe bingung ngedono ngono keduren iki sing diji wis waline Gusti Allah wis gak arep dhuwit asali sultan nomor 3 fistifa isaman fistifa isamani ing dalam nyempurnakno rego sama nek tuku bayari kudu sempurna lho wasairi dengan sekabeh pira-pira utang nek utang cah kudu disauri kabeh aja nganti sama di utang gak iso mlebu swarga lho
nek sama diutang selagi ini turun nyaur bisa ono akhirate. Wal ihsan fihi utai agawe kebagusan fihi yang dalam istifa usaman utau asalis ya kene marotan si jineng ambalan iku bil musamahah lantaran opo wis ngono bae gampangane bil musamahah wal ihsan fihi marotan bil musamahah kelawan gampangaken opo ya sama kanya puro woi masalah utang piutang masalah bayar membayar sing apik wis saling sepuro-sepuronan saling gampang-gampangan ojo dijeruk-jeruk no mengenai masalah utang ilmu sama hati wahatil ba'di Muhammad bil imhal lan iku wis makna murad maneh nyudo sebagian nek sampean ngutangi wong wis gak usah nyauri nek utang 10 juta sauri 1 juta e hatil ba'di hati makna macam-macam nek iso wa marotan si jambal bil imbal kan disrantek no nyauri kapan saulan woy telung ulan gak apa-apa ojo musanan kesusu ojo ndak gegeran watakhil ngundur-ngundur nyauri diundur-undur gak apa-apa jadi gede-gede no iku ini ngundur-ngundur masalah nyaur ini sepuro-sepuro nane cek gampang akhir sing angele janjine nyaur saulan dadi 5 wulan gak apa-apa wa marotan siji ning ambalan bil musahalah kelawan gampang no aja direpoto aja urusan antar menungso digampang no fi talabi jauh dadi takdir jauh dadi nakdi jauh dadi nakdi we ing dalam dolek bagus sing nakdi nakti kemana apa asalnya mas perak ya bian saya ini apa ya duit no ini gak repot wakulu dari kau tes kape mengkono ail ihsan mandu pun dan sunat apa ilahi kulu dari agai bagus marang wong sing diutang sampean hubungan sama ikut termasuk api-api ing kelakuan lan iku den sunatno wa makhsusun lan makhsusun den serokno kembangan ya hasa makhsus alaihi yang atas ya kulu ya diserokno apa ngegampang marang wong-wong sing diutang be sampean Ola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rahimah muga-muga melasi sapa Allah imro'an ing menungso. Salal bek kang gampang dodole. Salah sing kang gampang tukune. Salal kontok kang gampang nyaure. Salal ikdido gampang nage iki pedoman sampean sabel iki kudu apal ngene iki sampai oleh kasih sayangi Gusti Allah kudu serba gampang ojo angel ayo kono diangel-angel gak karo kok ojo sing ngene gampang ngono gampang sampai iso dadi mau paling pimpinan sama kok selalu gampang cuma mempersulit lagi nenek ngurus si bocah pondok beling buyar guys to ngaji
ngurusi ae. Fal yang tanib becik merkulio sapa wong doa Rasul ing dungane Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kala ngendika sapa Kanjeng Nabi ismah yusmah lak, kata-kata mutiara ini ismah yusmah lak lapor dan dur mau ini musamaha itu gawe murah gawe gampang ini ada musamaha ini sama selalu gawe gampang ring wong liyo saman bakal digampang no wong liyo. Nah, ini saman mempersulit urusan karo wong liya saman bakal dipersulit wong-wong liya. Ismah kan samaha mari gawe gampang. Ojo ngrepot-ngrepot perkara. Oh, diarteni dhewe ismah yusmah laka. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utahe sapane wong andoro muksiran aku nyerantek noman muksiran wong fikir, wong kiri, wong kangelan wong ono wong kiri diutang sampean saman serantek no kapan ben kapan angtaroka uton ninggaloman lahu maring muksiran ini ono wong kiri wis gak usah nyaur kaya pengrepoti begitulah gampangannya. Aku taruh kalau hasabahullah moko bakal ngelandrat tu ing man sapa Allah hisapan lawan landratan yasiron kang gampang besok saman bakal dilandrat dipermudah oleh Gusti Allah sapa wong sing selalu lu gak ngerepot wes gampang no urusan ring wong liyo. Maksudnya coba ngerepot no wong liyo ini iso gampang no wong liyo wafilautin akan dalam kata-kata liyo adalah mongko ngaup-ngaupi hu ingman sopwa Allah takta dili arsionongi sore aup-aup istanani Gusti Allah yaumala dila in dalam dinane orang ono aup-aupan illa dilu kecoba aup-aup yang Gusti Allah kapan besok nadikane wis dino kiamat wis ganti gak ono titi ego kayaknya kene nyudingnya keliru kok al ismul khamis utawi asma kang nomor 5 yaiku Mas Jalin min khawasis tang saya khasiatnya Mas Jalin Asma'ul Husna bahasa Syria iki iku bi finjanin autopen sama amarotin antak tuba kurang tak ya antak tuba itu nulis siro huing Mas Jalin fi pinjane ing dalam piringnya pinjan piring gampang angtopien atau talam sama amaroten pitung ambalan ditulis min pitu no piring Mas Jalin
waku tiba lan den tulis ma'ahu sartane mas jalin apa asma utohatil wis ya asma utohatil ini hidungan ini asamanya kang wolu menjuruh kolom ini itu ditulis pisan nuk piring mawa mahalan museko sopaman ing mas jalin ya maktub kurang penak gak ono dibusak nuk piring mau wasako hulan ngombek no sopaman sopa wong ing mak ing banyu ya banyu sing dikembusak tulisan mas jalin ping pitu nuk piring ditambahi asma tohatil banyu ne wasakol ngombek no sopa wong hu ing mak dumir sopa lil marati maring bucah wedok al maknanya jelas tapi karo kate kendur angel lemak ukoh kang den cegah minal khabri sanga meteng ya wedok nek besok gak meteng-meteng wis kawin pirang-pirang taun selikur taun gak meteng-meteng iki gawe iki sampe ambang roten pitung ambalan gawe bendino pisan-pisan suwe ne fi sab'ati ayyam jam pitu piro-piro dino sampai pitung dino ada turia sausai suci ne marat minal khaydi soko khayt emang di khayt mampat gawe iki sampai pitung dino weh sing lanang sing noto itu mari diumbeni ku bujune sampai pitung dino baru wajah ma'alan ngumpulono ha ing imro'ah wajib bujo ya itu bujo mana gak iso loh wajah ma'ah sopo zau jualwe ya sopo zau jualwe mau sopo buju ni mar'ah mariku semari diumba ini pitung dino pengi-pengi dikumpuli wes bagaimana hasilnya hamalat mongko meteng sopo mar'ah ne para meteng dia anak sampean kabe mau biirin dilas babi dinin Gusti Allah Ta'ala wa manuta isafal ta'ala iku moco mandu ing masjalin masjalin ulayamin saben dino homsi namar peng seket ambalan ayo sapa sing gelem wiritan masjalin masjalin saben dino peng seket apa mongko nompo tobat sapa Allah nampo tobat Allah alih yang ngatasi man minal dunub sangka pira-pira dosa dosa wes maksudnya kaya apa ini sawan boling dosa ini ake jolek lali moco mas jalin bendino ping seket waras waras belingnya nah kali waras waroso kelan paring rizki sapa Allahu ingman paring rezeki ziyadata kubri ziyarota ing ziarah kubri nabi pesarane kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam isore Madinah umroh utawa haji pesarane kanjeng nabi nang jero masjid Madinah mari jamaah kabeh padha ngliwati mbek dadare pesarane mantek suwe gak oleh ya desek-desekan wong pirang-pirang pulau ewu ini nah itu lah ini sering bian itu dadan pesangkanya Nabi bahkan ke Nabi jamaah lo masjid Medina selalu aku milih nggon sing pepet mari pesarene kanya Nabi pesarene kanya Nabi mari pai mama nih gak sampai 20 meter parah kok ya harap ya tapi nguri ombo masjid Madinah itu saat desa jaranya ini ambah nih
Komplain mau tisak durung mati nih man, durung mati sebudal umroh, budal haji. Wana lah martabatan nan merkoleman martabatan derajat adhimatan kang agung. Wahabala seneng hu ingman kuluman sopa sekape man. Roh akang nyali sopa man iki ya hu ingman ngarep mau. Mane loro ya. Wong sing ngawasi hu kabeh cinta sampean. Ini beda-beda hu cek kabeh calanang cinta sampean. Al ismu satis taya asmane Allah kang nomor 6 Bazjalin. Bazjalin. Ono Masjalin ono Bazjalin bahasa Syria ya. Min khawasius tang sing khasiate Bazjalin. Anaman sak temene wong kata bakang nulis sapa mandu ing Bazjalin. Ditulis fi warokote ing dalam kertas hamro kang abang. Sama nulis no kertas abang Bazjalin Bazjalin. Komplat tulu isam sih aturin muncul serengenge jam 6 jam setengah 6 mari masih banyak subuh. Dino ni yang mal kemis dino kemis. Wah komplat ayat tak kalam saaturin yang tong ngomong man maahatin saatnya wong suici mari jamaah mari sembayang kak ngomong apa terus nulis. Bazjalin Bazjalin wajah kalau nak nyebut noman hajat kebutuhan iman untuk samun butuh apa butuh nang payu rabi ya Allah kalau butuh nang payu rabi suma alwaroko kari-kari asuma alko kari-kari nguncal noman alwaroko yang kertas wil bahirin dalam seguru kayaknya para seguru no gitu ya no bengawan. Mariku tulisan saman-saman uncal reskoro. Bagaimana hasilnya? Kondo mongko nekani sopo Allah hajatan kebutuhan iman. Opo kebutuhan wong mau bakal di kasih LKP. Fi Jumat ya, tahu ya? Iya. Ini adalah dino jum'ai man mau nulisan kemis dino jum'ai wadal ismu tajika asmarin Allah Bazjalin wa iku tajadal ismu iku alladhi so'idat biz az-zuhroh ila sama az-zaharoh alladhi iku asma soidat yang munggah bihi lantak ahli sopa az-zahroh Dewi Zahroh ilah sama kemarin langit ceritanya itu gak usah dibakas wa manutai sabar akhoda iku ngalap man juz'an ing saitik sa sebagian min main songko banyu wong si mek banyu saitik. Wawadu ala nyeleman fi'in dalam mak banyu diseleh salasa haswat yang telu piro-piro kerikil banyu saitik sawan kayak kerikil cili-cili sak jendik-jendikan telu jumlahnya ya milhin data anda kerikilnya uyah ya gitu. Ya uyah sing sak ungkul-ungkul iku kaya ape digiling nang pondok ngene iku. Telu jumlahe. Uyah sing sak krikil kaya ciri-ciri sak krikil. Dilebokno ana banyu. Wakora maca man alai ing atase mak. Mazjalin, Bazjalin, Mazjalin, Bazjalin ping pira swidak nem marotan. Swidak nem ambalan. Wa atalan maringaken man zalikal mae mengkono-mengkono banyu lima sekurin malah wong kang den santet. Wah nek ana wong kena santet. Penakno banyune mau. Au makku den padha maknane. Makut aku ta akan dibundeli, tapi makut maknane wong di jadi tenung di santet kodho bae.
Memakut itu biasanya kelambinnya dicolong dibundeli seret-seret. Aku tak marah bundeli, tapi anu sentit tenung disantet. Warta salalan adus so maskur bi kawan mak. Buahnya ni jadi adus diusap-usap nawae. Zala mongko ilang si kurupo santet maskur hilang hilang waras lo waras ada. Wan halal udar ukta tu apa bundelan ni mana aslinya man bundelan sing disantet mau. Udar kaya Kanjeng Nabi waktu itu ceritanya menjuru sumur kape mau bi inilah sebab oleh izining Gusti Allah al ismu sabir dan asma kang nomor pitu yaitu tarkobin tarkobin min khawasi ustaz saya khasiatnya tarkobin khasiat apa tarkobin itu iku angkatan bahu fi yaumil jum'ah kurang jauh ya tambah ya anaman kata bahu nulis kak ono bingung kan anaman sak temani wong kata bakang nulis mandu ing tarkobin ini wong gelem nulis tarkobin tarkobin nulisnya via mejuan dalam dino Jum'ah dicampuri ma'akoli satai dawe Allah Ta'ala kul unukullu hai kru aneh-aneh kulama dahola alaya unu cahung Quran kok keliru kulama dahola alaya Zakariyal mikhrab kulama dakhala nalikane mlebu alaiha Zakaria alaiha marang Siti Maryam sapa Zakaria Nabi Zakaria al mihrab ing kamare Siti Maryam sak cilik ndel diramut bare Nabi Zakaria telenjur di kamare nok masjid di ngoni wajah temu kenemoni sopo Nabi Zakaria indahno sandingi Siti Maryam rizkon ing panganan lu tetak rono kono pangane anggur kurma iso pong kamari tak kunci bucah cilik oh tetak moro-moro ono sing ngeteri roti al ayat terus no diri wah dal wifek lani kan wifek ngiringan ya wifeknya ditulis oh ya iku wabakharuhu biudin ngobongi dupa mandu ing uing dirujui wifek ya uing wifek ya biudin ngelawan kayu garu wajah namanya madu menyan jowo wa'alakahu lan gantung no mandu ing wifek no digantung no kejimat wi mahal dikasih dalam panggungan ini mergawe ini manual dalam nok montor ini dalam nok perahu ini dalam nok toko ini bagaimana haroat ilahi zabain haroat mau gemeruduk cara saya gimana gemeruduk ya gemeruduk ilahi marang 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 man kena tapi mahal dikasih ya mahal dikasbi kemurutu nak warungnya nak toko dia mau sopo azabain pira-pira lengganan-lengganan coro gak iya mana sampai tuku minggu lima kain soko skabing panggungan toko Jawa Tengah Jawa Barat kemurutu tukurin warung sampean wena gawe maksud gak iso gawe iso gampang tak